Va Ulfa. Ayo ke playa. Sedang bermanam datanono sabalan le. Bebasan tuntunan datanono kang lumampah kegudungan datanono kang obah. Among suaraning sedaya warga masyarakat Tadukan Ngurunggo ingkang sampun kepareng nyuwun budaya ingkang abuh. Inggih menika ngawontenaken kirab budaya ingkang kinariya mangayu badya. Dinten merti dusun wonten ing Tadukan Ngurunggo wonten ing dinten akad kliwon taun 2021 ingkang kadadosan dinten menika. Thank you.
Kirim lah yuk.